bahasanya inyongki ngapa kayak kie. Nek Rika kan bahasa Jawa Timuran kayak kuek. Dadi nek Rika tanya kowe ora duwur. Nyapa? Omong ae iki si. Aku udah paham, enggak paham. Sapa? Apa jangkrik? Kok jenenge jangkrik? Misuwe jangkrik lu. Omongnya Jawa, ngomong Rika. Bahasa, Mbak. Bahasa. Nyong. Lah, iki nyong. Nyong sama Rika. Iya, Rika. Oh, Rika sama nyong. Iya. Oh, ya oke. Okay. Ben nyong. Ben rada akrep lah kayak kowe. Iya. Kok iso rada kerep piye ta? Akrep lah. Lek kerep piye, Mas? Akrep. Oh, alah. Iya, kayak kowe lah. Ah, iya. Lah umpamane basane aku piye? Nyong, iki nyong. Piye to? Aku iki lho. Lah nyong, iya nyong. Iki piye ta iki gendeng apa piye ta iki? Piye piye? Aku nyong iki. Iya Rika, payang ora Rika. Iki Rika. Iya, deneng di. Tuturi malah ngeyel matane mendelik-mendelik kaya kowe kenapa lah? Jangkrik lo. Heh. Paham ora paham lo. Lah basa Surabaya ngono. Padukan hati satu ora. Nyong-nyong iki aku. Nyong, kenyong. Nyong. Ke Rika. Rika nyong. Iya. Oh iya. Tayang be ora? Lah nyapa kok iso neyeng lo kancane urip neyeng nyene kocok. Neyeng ki iso. Piye, Mas? Neyeng ki iso. Oh, tanyeng. Nyong ki tanyeng. Aku iso nyong. Oh, nyong tayeng. Iya kayak kowe. Ah, Rika seng. Dadi senge nayeng. Ya aja seng lah kayak kiye masa diomong seng lah. Ah, wis tau. Meteng. Ndoboli. Aduh, ndoboli tek. Apa kuwi? Ndoboli apa? Ndoboli nengane nyong ndoboli kepriye sih? Iki nglairke. Iya. Nglairke iki nek cara Kebumen Banyumas kono ndoboli. Ndoboli.